Bes, dino iki aku masak jintut alias jantung pisang gratis saka lor omah. Halo bestiku semuanya, selamat siang bes. Pokoknya anggere bojoku nang omah ki aku ayem tur seneng besti. Lah piye bes, sebagai emak-emak ki jiwa rambanku ki asine yo meronta-ronta bes, tapi aku rak wani njupuk dadine ngene iki yo ngakon bojoku. Lah kaya isuk mau iki bes, ning lor omah kono ki ana jintut loro landung-landung besti. Daripada gogrok ora kepangan heeh to, dadine bojoku langsung tak kon njupuk wae bes. Asline tak kon njupuk siji besti, malah ana loro yo wis lumayan. Ki engko nek dimasak kena gelawas sedina bes. Lho mbak, bukannya bojomu wis mangkat kerja meneh kok iso mbok kongkon njupuk jintut. Ya besti iki videone tak jupuk isuk-isuk kae bes sadurunge wonge mangkat kerja bengine. Oke besti, lanjut lagi ke video bes. Ki mau aku wis nggodhog banyu, lagi banyune ya wis umum. Langsung wae besti iki jintute tak cemplungke. Aku golek praktise wae bes. Dadine iki jintute teko tak belah dadi loro kabeh ngono kuwi. Lah iki berhubung aku jen duwe turahan panggang bagong bes, nang koper sebelah ki aku wis nyiapke wajan, terus panggang bagongnya arep tak goreng, mengko arep tak campur awor sayur jintute bes. Oke besti, iki videone tak persingkat saja. Asline iki mutekku nggodhog jintut ki kesuwen besti. Lah iki wis mateng, makane ki arep tak entas dhisik, terus baru tak umbah. Setelah tak umbah tak pros besti, iki langsung wae tak iris-iris ngene iki besti. Jintute wis tak iris kabeh, bar kuwi arep tak simpen sik dokone jero baskom ngene iki besti. Soale bar iki aku arep nyiapke bumbu dhisik bes. Bumbune yang ngono kuwi besti seperti biasa, brambang, bawang tak iris, atau terus yo ana lombok barang tak iris sisan, lomboke lombok abang karo lombok rawit bes. Bar kuwi aku langsung menyiapkan wajan sing rada gede, dikasih minyak. Lah brambang bawang sing bar tak iris mau langsung tak tumis besti, tak tambahi salam laos. Lomboke ya ora lali tak lebokke sisan. Lah nek wis tanek bar kuwi tak kai banyu bes. Dikai banyu sak gelas, rong gelas, telung gelas. Bar banyu wis masuk iki santen kara tak lebokke ning awal besti. Soale iki mau lehku nggodhog jintut kan wis kematengen ya bes. Dadi ning kok wedine kok nak terlalu lonyot besti. Santen karane nek wis rada blepek-blepek ngene iki bes. Lanjut bar kuwi jintute tak lebokke. Diudek-udek sedelok bes ben rada nyampur. Terus bar kuwi panggang sing digoreng mau tak lebokke sisan besti. Disusul dengan masuknya perbumbuan duniawi ya seperti biasanya besti, garam, micin, penyedap dan gula. Diaduk-aduk bes, aja lali diicip rasa. Iki rada kurang asin besti, dadi ini kita tambahi garam saithik meneh. Wes pokoke anggere masak sing mambu santen kanggo aku ki paling cocok ki lawuhe iwak asin besti. Dadi ini aku goreng iwak asin. Oke besti, iki videonya tak lanjut siang hari ini bes. Pas aku bar balik saka golek ndas manyung ki lho besti. Soale pas arek mangkat ki aku durung sempet mangan besti, dadi ini aku mangane pas mulihe. Langsung wae aku nyeduk sego, tak kai sayur sisan, terus tak tambahi iwak asin. Neng kulkas yo iki ana turahan ndok asin ki arep tak gawe lawuh sisan bes. Pokoke endul tenan bes, apa meneh ki mau jintute kan gratis ya.